Sik kelingan karo pecut iki gak, Mbah? Sing endi to? Sing iki lho, Mbah, sampean delok. Wo iki lek gak salah, pecut iki rame-ramene tahun 2025. Cuma saiki lho, peminate jarang. Ora kaya dhisik. Ijik kalah karo jenis pecut pemula sing rilis pertama kali. Dadi sing ngene iki lho rilis pertama kali, regane ya 200-an ewu. Iki lho regane ya 200-an ewu. Cuma saiki sing model ngono ki lho, peminate saiki kok jarang. Aku ya gak ngerti masalahnya apa. Lah iki mbiyen adole sampean apa ora ya 200.000 to, Mbah? Iya, adole kuwi lho 200.000, dawane iki lho ya 3 meter. Lah kuwi pecute sapa sing kok didone aku kuwi? Ya iki lek gak salah teko Malang, Mbah. Soale kan ya enek bantengane. Wah, dadi teko Malang barang to pecut kuwi ya. Iya. Dadi suwun ya Mas ya, atas orderane sampean wis order pecut ning nggone si Bin Cemeti, berarti sampean sudah memberi support kepada kami. Moga-moga pecute awet, terus rezekine sampean lancar, sehat selalu. Lah engko iso order pecut maneh.